Cer. Hai Excel. Dino iki ujian IPS mbak bahasa Jawa ya. Aku belajar titik. Lah kok iso Cer, kok kamu mong sediluk? Iya soalnya wingi aku sinau kepengen, jadi pas sinau aku turun. Alah ya wis ngono. Tak kancane sinau belajar ya. Wis bel. Tak balik nang bangkuku sik ya. Iya. Piye ulanganmu Cer, iso ngerjakno ta? Iso sakjane, tapi ono sing ora iso sisa. Aku sih iso wae, soalnya wingi bengi wis sinau. Oh aku tadi nyesel baca wengi-wengi. Wes kata baleni maneh lah. Ya bener kuwi Cer. Ilingo ya Cer, aja sinau wengi-wengi maneh. Ya wes aku tak mulai sik ya, Sel. Yo, aku sisan yo, hati-hati yo. Ketemu sesuk. Yo Cer.